iki mbok kene. Wah, wis kowe iki kok anggere nyahene iki mbok ya jeng nyegeri ngono lho, Lur. Apa ya ora ketang jungkat-jungkatan iki dina ana daya senajan tangga-tangga iki men ketok ora nyebai kaya ngono kuwi. Wis kowe iki meng jungkatan kowe kok tak urus, jungkatan iki rak ya butuhku to. Ya ya senajan ana butuhmu, ning aku nyawang iki rak ya njur seneng to. Senajan tegese iki kowe nek di ruri tangga aku ora isin. Mboyo sing genah ngono lho. Aku ora tau raup, njur anak-anake ora diresik-resiki. Aku ki jane meng sedih. Sedihku lek urip karo sampean kuwi lho, Mas. Mbok ya coba saiki ki dipikirke sing tenan. Antarane aku karo sampean kuwi lek bebojoan, bisane kepenak uripe ki piye ngono. Wong sampean ki ya wis tanpa sing jenenge prihatin saipit-ipita lho. Kuwi jenengane gunemamu ki nek tak turuti dadi suloyo. Aku ki wis ora kurang-kurang. Aku wis ngrumangsani duwe tanggung jawab, duwe bojo, duwe anak. Ning jur kepiye to? Kowe ngerti dhewe. Golek gawean ngendi-endi wis ora ana, mergo ya salahku dhewe kurang kepinteran. Wis aku wis percaya, wis saiki ki nek ora wong wasih tenan nek golek gawean ya angel. Arep nyambut gawe sing kasar aku isin, sing alus ora iso. Mergo aku mbiyen ora gelem sekolah, ora gelem manut karo wong tuwa. Kowe iki jane salah. Nek kowe kandha golek gawean angel, kuwi jane kleru lho, Mas. Sing jenenge gawean ki aku malah sok krungu wong rasa-rasan kuwi lho. Ming butuh golek bau jane. Kuwi lho Kang Krama kuwi. Njur gawean apa? Kalau ana gawean, tak tandangi tak tandangane. Ana gawean gelem apa kowe nandangi? Gelem, wis. Wong urip ki butuh nyambut gawe. Lah muni nek gelem anu jejeri gendul ngono. Ya sisen-sisen apa ya ben mengko ya sedina kira-kira kepenak tak lakonane. Nek kowe gelem tenan. Gelem. Kuwi kepenak nek kowe gelem ki tak tarekke ngono. Ya, ya. Aku sing dijak omong. Wis ki pokoke engko atusan apa hitung 10 mbok 10 apa 100-100 kuwi. Sing 100-100 ki apane? Ya gendule kuwi. Ah wong kowe wong dong we kok lek omong ki. Jajari gendul piye to kok atusan? Lho kuwi arep diseni kecap apa arep diseni cokak engko dijejer-jejer sik lek gampang ning diseni rak ngono to kuwi. Kuwi ora dijejer. Lah piye? Gendul? Hmm. Dikake ning ngarep toko kae. Ha iya iya, ah wis cedhake sisan kok tergering ngusung. Ngusung nang ndi? Wong kuwi ora dusung kok njur ngusung. Nek wis diseni nek dijejer kuwi lho dusung. Kok diseni terus diwadahi kotak to? Kuwi ora diseni njur diwadahi kotak, Ndoro. Kuwi padane gendul. Disalehke. Iya, iya. Kuwi njur kowe tengok-tengok nang sanding gendul kono. Pira? Lah kene iki ana gawean apik kok ora omong wingi-wingi lho kowe. Kamu lah kuwi nek kowe gelem, aku ya gelem narekke nemoni Kang Krama. Dadi gaweane kaya ngono kuwi. Lah iya rak malah mayar to. Kuwi nek pinggir dalan to kuwi. Lah iya. Dadi aku iki kon ngomong gendul rak ngono. Lah iya rak ngomong wong jane iki ya bukan tenanan ben uripe kepenak mesake anak-anak itu. Wis sandangane ra utuh. Lemangan wis ora ajek gek bocah gentenan wae lara. Wis tak pikirke rak kuwi. Ya jari gendul apa tas dolar jer aku tengok-tengok. Awatane ra entuk opah. Apa gendule iki ayu banget ngono apa? Aku ya sing kok golek iki sing ngedipeni wong gawean iki wong ra duwe rak ya watone entuk dhuwit. Kowe nek ana nyambut gawe iki aku jane isin mesakake karo kowe iki. Karpatiku tak kon ning omah wae ora dadi serumbungan. Bisa tak tututi iki bocah iki nyambut gawe iki nang endi kok tak takok-takokke ra weruh. Ojo, kowe mlayu saka kulon iki aku ora ngetke to. Ngekinge kaya butahe mau muni ngalor nek ora ana. Ha kowe saka kulon pringete gembrobles kaya gelungane udar ngetutke. Becak kaya ngono kae. Wis. Lah witene nek wong ora duwe njur man sedinane wing nganti rekoso kuwi apa ya ora mesakke anake. Ronto-ronto kok. Ronto-ronto. Aku ki wingi ngono to ya. Aku ki wingi ki di kuwi dijaluki tulung karo burine dhewe kuwi. Kono apa? Aku iki tuwas gage to ya. Anu sampean iso napa? Kulo jaluki tulung. Dadi tak rani ngopo ya? Sebulane iki anu nek rakane nika saged nggih. Kenapa to? Ngerti karo aku to? Ha wis to. Ora sok liwat kono to. Kono apa to?
Barene iki anu kon ngerahke timba. Waduh, aku ki sregep ya. Tarane iki timbane kecemplung ki njur kon jupuk ngono ta? Ya piye? Bul meng kon ngerah timba kowe kuwi. Aku to. Heeh. Jadi seneng nek bojomu ki cangkeme entek ngono. Aku ki meneh ya ora ngerti to. Ngeles jak geguyon wae nganti kaya wis mikir anake kae. Kebuyan ya anggere ngeleh ning takon ngombe. Saiki tenan aku tak prihatin tenan tak sesuk tak golek gawean sak oleh. Ning kowe ya sing prihatin. Ya sing kowe nek kanca. Lakoni piye? Ayo apa mutih apa piye ngono. Mutih main meblok-meblok raine iki apa? Kowe iki ya gregetke aku ki jane ngeleh-ngeleh tenan lho. Yang ngeleh ki ora mung kowe aku barang ya ngeleh. Anjir mangan apa? Aku ket mau ya apa-apa prihatin. Weteng iki dikentengi sing seti. Sing seti suwe-suwe ya pedhot bangkane. Wis ana gedhok wedang. Gedhok wedang? Iya. Kayune ndi? Cagake kuwi jek ana kono. Omong golek kayuwe kok bingung. Apa ya mburi karek ya kae to. Ha wong kayu saler wae ra duwe kok kon gedhok wedang. Kae sing kae betek sing wis dor. Karo tae barang ya apa engko. Wis watane umat tae sesuk ya kena. Kok gregetke lho kowe iki suwe-suwe. Kok mangsuli wae. Mangsuli nek nyatane ra ndek apa-apa tenan. Kok ra ndek apa yo mlakno iki prihatin. Iki nek nyambut lunga golek buruan meneh apa piye? Lungare ndi? Ah ya wis sak paran-paran ngendi sing ngono. Kok mbok kowe melu nggon filme kok kowe. Aku njur dadekke apa to Mas kuwi? Ya kok mesti nggon film sing wis dadi apa. Ya. Ora urung mung kon gendongi gambar kae. Wong bingung ya mesti sak uni-unine. Ya sesuk wis tak golek gawean. Kowe ning omah wae rasa ngomong-ngomong anake. Wis tenan kuwi. Goleki kanca-kanca. Ngono. Ah, kowe wae ya sing nyambut gawe. Tak tak tunggu omah. Ya wis anu. Kowe ning omah wae watone anake do meneng. Ya ngono ya kena to. Aku tak marani kancaku kan. Ya. Arepe ana cemarane kae. Ning kaya cemarane ditegur. Lan cemara ku ya mesti nyek dienggo wong wedok. Ning kene. Oh, kene, kene. Iki. Oh, lho Kang, kowe. Lho, akeh arep maca letter iki. Aja diwaca. Akene jenengmu ki ya Eje Ajek Kancil. Kepiye to aku iki arep Morono. Wah, lah kok petuk nang pager. Kowe iki saka omah apa? Lah saka omah. Wis suwe. Kene bali ninggo kene. Lah kowe tak kabarke kanca-kanca. Piye? Lemune uripmu rada buna. Ah, wis ora rada dan banget aku kuwi. Kowe tenan wis lelakon kok kaya ngene. Kaya ora kuat aku. Kesuwene uripku wis ora kuat. Kok wis metu saka kok wayang wong po? Aku iki ora tak kerasa-kerasan kaya piye aku gure masa kaya niku bendhe mubeng panase raja mak kuwi wis anggere leren iki turu aku kuwi ra ya wis aku ya salah adong iki ra ora nganggo arek kamu ngono kuwi ya arep gagah utawa ben ketok moncer sepaton ane wong lobok. Sepatumu kuwi ya sikirmu panas to arep iki main rada longgar ngono to Kang. Ah iya. Aning wong kuwi wah ya wong ora duwe dadi ya kandang iki kaya misak dandal-dandalke. Dandal iki jenenge gelem cemental adate wis ora. Kuwi iki sedina ning omah rong dina dinggo adine. Dadi klambimu iki turne. Gentenan. Aku ya mantek. Aku nek nganggo ya kaya ora nalar jaman saiki iki wis ora cocok kaya kono kuwi. Ngene ya kan. Nganggo iket kok nganggo jas ku ya ora monggo tes mak apa jembare raja mak kuwi. Lho, jas iki nek lumrah to, kowe tau ora jas lengene tendak kaya ngene iki. Iki meneh ya dawane mungkret.
Iya, kuwi segete jas kena lara kok wong. Tapi nanti sok ora wani metu adoh to ya piye iki kok ngene iki. Iki jenenge ranggo klambi jas dan kemulan nduk. Iki bolae akeh tenan lho Kang iki. Tenan kuwi. Dadi kuwi jasmu ki nek di Kertaji karo bolae larang bolae kuwi ya. Iki tegese iki tak nggo pengeling-eling ki tinggalane ta. Pakane ya kowe iso maksudke ngene ta. Iya. Lah ya ra tak kumbah ta iki. Senajan kae bolae iki ning nek tak kumbah ya rada becaci. Lah sing kadhong niku mbah sapa? Samong sapa kene tak dugange. Hai ya. Pisan wae udurung. Sebab kowe ya mesti kuwatir. Iki nek tak kumbah ora wurung dhewe-dhewe lak ngono ta. Ya wis mergo iki kepiye aku wis iso obah wae rawan yang gerekelingan kuwi lho Kang. Obah kesorone prepet. Ning ati iki wis sir. Kuwi sing ganas awakmu kuwi. Banget dingkoni klambi yo ngretek kaya ngono kuwi. Kaya kae ning wadah racun padahal niku ya. Kekerasan kok awakmu jane ya. Cara anone iki kekerasan. Iya kuwi mung mergo. Wah ya wis wong tau dikumbah kowe adus yo dilalah nyok ora gelem ta ya. Ora gelem jan ora tau kok dadi kempiye. Aku labine ora tau dikumbah kok adus iki perlu napa? Iya wong ki ngene ta ya. Senajan ora duwe. Kuwi aja nyok ngelokro banget adus yo mah apa-apa sebab adus kuwi nyediani srawung. Nek kowe ora duwe adus, iki nek srawung tenang. Lah kowe ya nyek klambi kaya kono adus malah slot bedhedhek. Engko ya wis ora ana gunane. Iki yo kowe iki ngono ya kowe. Tulung-tulung karo aku iki senajan ora mesake karo aku mesakno karo anak bojoku. Bojomu ra ya jek kae tapi isih. Mula kuwi wong kuwi nek mulang salah omongin wong tuwa ora gelem tenan, tenan, tenan. Lah kuwi akhire kaya kono. Kowe mbiyen arep ngepek senok kuwi ra iya leke aja bahan murid burung rampung. Tegese wong bebojoan ki kudu lengkap, yen duwe nggon, duwe bekakas lan duwe bayar. Aku mendhe nyawa tok. Nek taruri mbiyen kowe salahmu piye? Ora dipopo kene aku rak bagus, ngono to. Lah bagus kene nek larang-larang madang ya njeng ngowo-owo kok ngono to. Ah ya pancen ya bener omongmu. Mula ya. Heeh. Wong urip iki sepisan srawung. Bener, bener. Keh. Ora iso ketaman lelakon kaya ngono kuwi. Kuwi iki ya uripmu ya kepenak. Kelo laku kesok. Tampet. Wes. Aku wis ya kepenak kowe uripmu kepenakne ora tok sabui debok wetengmu kuwi kok. Eh sarepmu yo angel kowe kuwi. Apa ning tepi sabuk? Ora iso kok tak taleni nganti kaya mbako. Sirah. Sirahku ki rek lemari ki agek dina ki mau. Lah iya, wong ki nek ra rekoso padha. Heeh. Bantal wae ketrojo wae. Atau anggo turu anyepe ora damak ya iki Mas. Arep ngeroki tak tak keroki wae kuwi. Aku arep lungo aja. Iya kok sik ta wong ki omong ki ora ana. Diteni. Wong ki anggere srawung ki omongane oke engko ora ana intisari. Iya. Ngono ya. Kowe iki sak jane ya dadi ati lek kok kekancan karo. Iya Mas. Heeh. Kowe sak plok ndi bojo iki. Kowe lak wis ninggal to karo penggalehamu sing wis. Ayo wis suwe aku wis aja ngantek bali meneh aku. Monggo aku ki njine nji, nji. Nji ki nyok karo kowe. Sanjine. Maune. Cocoking rembuk maune. Mbasan kowe tak jak wis semo. Ayo wis seprene iki. Aku ya wis trima ora. Sebab kancaku meng kowe. Aku ya wis trima ora wae. Nah ngene. Ora ki apik. Jawabamu ora ki apik. Ning ora ki ana titik-titik. Kadane. Loh, ngene. Ma, kuwi keadaanmu ki apik. Uripmu apik. Bisa nyingkir kanan. Mula wong kae nyok daki-daki, aja nyok culika, aja nyok ngapusi, lak ora kepepet. Ning nek ketunjang kepepet kaya ngono kuwi gelem ra gelem, mesti mara nggon bibit kawit meneh. Kuwi nek aku ning aku ra akon lho kuwi. Yen aku kaya wis jan bijo. Lakon kene kuwi iki kaya wis ora tak lakon. Awake dhewe iki gaweane loten.
Monggo nek niate anu jar aku iki ning anggur ya. Nah iya. Monggo duwe anak duwe putu. Nah arep tak pakane apa? Nah apa pakane suket. Nah, anek. Anek kowe doyan ya kena. Ya wis ya iki sing bingung kuwi aku. Nah, kowe kan nyambut gawe neh. Ya ma. Kowe mbiyen lak nyambi desa. Heeh. Kan kempalmu wis susut. Kempalmu susut ya. Wis aku ya wis kuwi. Wis saiki aku ora ngajari. Ning kudu nyambut gawe sebab senajan kowe betah ngelih lan wani rekoso, turunmu kuwi ya anak bojo. Angger ora urung ora tapakani, turunmu ya njit ngelih nyolong. Lah nglintir gaweanmu. Ati mbangane anakmu kok turun kowe, ambok kowe wis sisan. Apa yang ngono, Pak? Lah kepiye aku kuwi ora ngomongi ming sebenere. Heh, ya kuwi nek tak etong-etong kowe iki kaya ora ngomongi ning aja-aja. Ngono tok kuwi ya. Lho padane kuwi ngomong nek ora sopitit. Ya wis anu kok upama aku ini melu meneh ngono oleh malah tampiri. Sebab iki kapinujon aku kepethuk kowe lan kowe ya gelem. Nah, yen wiwite kapan? Lho kok golek dina sing becik, dina iki kabeh apik. Dina Senin iki apik sing bayaran pendak Senin iki ora sangsara. Anggere arep bayaran ra dina Senin. Dina iki kabeh apik. Nek kowe wis mantep tenan. Ya wis, ya wis tak tekati. Ning aku ora ngajani lho. Iya, ora ngajani ka ya kepiye kok kul. Nek pancen anu, ning ya kok geni. Mendung kaya ngene iki. Maling ora wedi mendungku kok pol. Maling iki sirikane iki peteng mendung barang ora nganggo. Aku nek pancen isih lagu-lagu, kowe kesenian ini siapa? Siapa? Kesenian ini tidak nop. Pokoknya aku uang jauh sini, ibas di sini sini. Wah, sih nak miturut bapak membiarkan ki wayang loh leh. Wayang wayang apa? Aku ibas tahu melu jadi wayang uang ki kerak leh tu. Ini kan jadi bolong sini aku ki mah milih sing gampang. Melu jadi aku santrik. Wah, kita pun masa yang angel. Iya dah. Aku juga cekin mangan. Gun santrik ki rumah aku karo. Karo santrik ki rai satu wah kok leh. Ora iso piye? Ayo sak jeke rak mung bocah wae. Iya ta? Bocah santri kuwi. Mbok sak jeke rak wis ora tau kok Kang santri. Mesti bocah ta? Mbok ya wis ora nggon sing kono-kono wae. Lho, nek kowe ragu-ragu pancen wis suci tenanan, ayo salin aliran. Kesenian. Kuwi apik. Wong saiki iki kesenian iki agek dibangun. Kabudayan iki agek dibenake supaya monjo meneh aja nganti kok kesingkur eh ngene ning ku nek upama dadi ya cara aku ku ya njur le kumpul kanca-kanca kuwi Kang wis cah nomno dos sandangane apa-apa ya senajan sing tuwa mengko rak njut mesti kredit dak kanca-kanca kuwi ku arep ngenali sing jenenge Satra kuwi nek gelem ku engko rak men nanggone dulure tenan iki kuwi nek kowe gelem aneh ya cara-cara beda di kesenian pada ni kerawitan iya sih mumpuni ngegong itu ya bos ini lah kita rumah aku ngegong itu apik orang kondek orang nek kleru ketara diri ini dudungak ya ini karena percaya saden ini orang kelas disik karo kere anek gue itu beda jadi warang kono ini eman-eman-eman ngono kuwi kae dhewe. Ya ta? Petukane mesti montor. Ora-orane nyepur, ora-orane petuk gonda. Ana marang kana sing ngegong, nek ngegonge bonceng kepit mau piting gembos terus ke. Apa ta? Pikine iki gedring-gedring kae. Ah iya wong, akeh niaga wis. Pindik wae le, pun kasinge cepet ngantek. Pun klothok-klothok macam. Aku ya sok mesake pilihan nek sir kowe arep dadi kesenian tak latih ana lapangan kabudayan papan sing nggo tukang ajar. Anjir aku rupane kepiye? Lah pilihan kesenian wong lakoni gaweane dhewe. Ning nek sing wis entuk beslet iki ya gaweane dhewe. Apa kuwi wae apa ya Kang ya? Nek aku kok aku iki mung sing ora betah ki ya nyawang kuwi to. Wis nek dewarase ora apa-apa anggere sing siji lara. Njur
sijine wis mari gentenan. Mula kuwi ora ana wong ora kemindak kok mergo kahanan kepepet. Karan bae nek wong cethol omong kae wong wareg seneng sandangane wulet nek ngandani ya gilang gemilang. Aja ngono elek. Ane nek kepepet ya mrono tujuane. Ya ngono. Ya padane kaya aku kuwi ya. Nek mikirake kuwi bocah-bocah barang kuwi jurung iki gedadeane kepiye. Lah nek rada sekolahke nggo nyekolah apa? Ora tau seneng. Heeh. Ora tau waras. Heeh. Amin mergo kepiye kaya aku kuwi penggaweane wis mengko kaya ngono mongko aku wis ora nglakoni meneh. Anak-anakmu kira ora tau jeneng ngrasake ndak? Kuwi pisan wae dulu. Eleng wong kenduren wetan rumah kuwi. Wis aku wis ayem iki mesti anak-anakku dhar kepengin mangan. Ora dundang aku ae kepiye. Aku ora lara banget aku kuwi. Wis. Edan. Ora dundang. Ora. Lah kok sing digawe iki ora lakon kono kuwi kerep banget kaya aku kuwi. Kenduren iya wis ayem aku. Nganti jam 6 iki rung kliwet tombokne kuwi. Es aku ana kenduren wis ayem banget. Wis engko genah. Wis nyambelo. Aku tak mangat kenduren. Dadi kowe wis dakke nek kenduren ki lawuhe sithik. Iya. Bojomu tak kon nyambel. Nyambel. Entekane bantre raja maes aku tekan kono kuwi mingkeri apem aku kuwi. Kenduren iki apem ora. Oh, asak kae ruwan. Lah iya. Apem. Moko wis ngomah ki disambelke genggeng. Apem loro mesak tak gulung-gulungke. Ora sambat kuwi. Ha wis kepiye? Wong ki nek arep sangsara wis piye wis rasakno. Anakmu mules kabeh. Ha wis jur ora kalap. Lah kuwi ngene ta ya aja nyengeni wong sing ra ngundang ta ya Le. Iya. Sabar ngundang. Kowe ki nang persemuan kono ngono ya ya. Wis sini. Ha iya ta. Wis sandang. Apa ana cah lanang genduran kok nganggo rok? Ora ono. Ala. Apa setambul apa? Ya iku sih. Kuwi aku ora mutus keto. Pikiran sing jelas to. Mantep ora? Sebab nek kowe ora mantep, aku ya ora seneng. Sebab uripe iki jeneng mayar aku. Lah aku ora ana sing tak ingon iki. Aku karo ndek bojo, agek tak rasani wis lara mati. Lah alung ora ndek bojo to. Piye? Kuwi ya kaya kowe iki alung ijen. Ha sing pira? Bojomu kuwi le ganti. 9. Iki pas. Jadi wong wedok sing tok pek iki padha karo duwe bojo begebluk iki padha. Asa ora suwe iki. Suwe-suwene 2 taun. Ngono. Anggere setahun awet. Kuwi aja aku butuh kowe tak antemi. Ora kena. Ora kena nesu. Lah ya nesu wong padake kegebluk. Lah wong kok ganase kaya ngono kowe kuwi. Kok ganas guys saiki ngene piye Le? Ayo wis nek iki saking kepepete ya saku tak wis ora ketang pisan lho pilo Kang sok nambu lho lah ya aja ngono ta. Kok gak lali ya kakang ki. Mestine iki tugune iki ya kene iki. Awiwit jam 8 nganti meh jam 12 kok jadi moko petenge kaya ngene kok wah ya kok ya rek barang kok ya ora nggawa aku ki. Ha iki nek aku arep bali njur bali metu ngendi? Cil. Wah nangken mau aku. Ame padha ragu-ragune aku nang kene ya sket mau.
Lah, raine padha petenge. Lah kuwi lak wis kursak-kursak segi kegek wah aku. Lah kursak-kursak tak arani ku duwang kok. Aku. Ana tanya kere turu pamuan. Aku wiwit mau. Wis mau. Jam pira budal kang omah? Lah ya jam 8. Bocah-bocah urung turu aku wis ora. Omoe nganti kaya siaran. Jam 8 budal. Jam 8 punjul 10 menit. Nek kandha bojoku ning punjule mbuh pira ora ngerti aku. Ning manut wong omah aku kuwi. Ning ngomah ya ndek jam. Lah sing kandha duwe sapa? Wetane, kawetane omah kae. Kuwi pancen ngene, bojomu kuwi pancen cah pinter. Dadi ngarani jam kuwi mung ndelok angin. Suasana angin ki rasane kok kekes oh jam 8. Kok iki kok suasana kok ngintir-intir ki 12. Nah, ayo wis. Ya jam 3 kok slot banget ki. Oh, yang pancen ra dikeki ya ini. Ayo wong anu wae po, Kang. Piye? Aku tak bali dhewe po. Ngopo? Ini liing ngomah ke bocah-bocah ki anget awak ki anget. Sing cilik to Kang, aku sing dadi-dadi ki sing cilik to Kang bocah kok wah wis. Yuk, kowe ki pancen anakmu sing cilik kae. Sing cilik lan tok gemateni. Rupane kok iso plek. Yo kowe sing tak pikirake kok bocah kok kaya rambut iki kaya ra genep 10 ngono ya. Iya, rupane kaya sing cringi. Ha iya kaya kaya curi anakmu kae. Kayak wetenge kuwi to. Wis kok kaya wadah PPO. Kuwi pancen ya kuwi kudu. Iki momon iki kepiye? Kenapa ngono? Rambute nggon rambut kok ndaske ya ming tancepke ya. Kaya ming didelehi. Aku ki nek anggere wis arep padha turu meniri awal iki tak sawang tak ilang-ilingi tak coleki nganggo sintir ku. Bocah iki kok rupane kaya ngono ki njur turun sapa? Aku ki ngono to. Petanana. Lho ana rambute petane njur kepiye? Kegete iki petanana lelakonmu biyen. Oh, iya. Kowe sengit karo sapa? Dari wong anak-anak ki nek sengit karo kae. Kuwi njur nyok kaya ngene. Nah, eling-elingan sengit karo. Kelingan aku, Kang. Bareng tok elinge kelingan. Mula zaman biyen bojoku kuwi ngandhut ki aku kaya sengit karo kowe. Kuwi mbok kedadian kaya ngono ki bocah kok dadi rupane lincip. Kaya paku ya. Ora tau waras tenan, Kang. Kowe ki wah dadi kok kaya anu romansaku kuwi kaya omong-omongan karo ngangrang. Ya aja kaya ngono wis aku tak bali wis. Anggere sak tembung kok mak cregit. Iki kanggo anu. Loh, tur kuwi aku wong tuwa ya. Wis iso ngupas. Kok ngono kuwi watak. Dadi mula srawunge nek ora ngerteni watake kanca iki siji. Angel. Wong kok ngono kuwi ora dijarak ning mesti natoni. Kuwi ora ana. Dadi mula duwe srawung akeh kuwi nek ora titen, kuwi mesti kerep mangkel. Wong aku ya niteni iki ning omong-omongan karo kowe. Karo wong ra genah ki sak karepe ngono. Nah, aku ya petuk kowe iki mesti tukang natoni ya ming cepaki botol mek ngono kuwi. Lah, mesti jen. Kayak tukang batu lho pemane nyepake botol. Nah, kowe mesti sithik-sithik sangkring iki nenggo geguyon. Ngono, omong ki nek ora dikelingi. Ya ora ngono, ya bener. Ngelih ki nek ora kerep nggo guyu ki. Ora iso perih. Ora. Lambene iki ndak ra ketok malam ngono. Iki ya iki terus diturke apa to? Wis ngene, wis iki. Anu ora wae, Kang. Wis. Aku engko cekelan. Gua apa? Iki wis gawa linggih. Wah, wis mbok teng greweng, Kang. Ben greweng apa? Lah engko nek omahe pletonan mlebu nganggo piye? Iya metu nggon mburi kae jeng. Mburi-mburi nganti kodaya. Nek jerar gua apa linggih sik kuwi? Iki engko ra nggo mbabah. Bas apa? Eh? Bapak sapa? Hah? Kok ngubah? Kuwi bahasa apa? Lho lah ya sena wae. Kok kowe kok dreweran? Ha ya iki nggo mbabah tembok bae. Nggo mlebu. Nggo kali kae. Ha iya, wis ora ono ah Kang Ojo ah lenoto apik-apik mbok metu gancing selo ngono lho. Ya ora ono, Cil, nek maling kok alusan kaya kono. Ah maling sugih pengawel nek entuk pangan. Kuwi ra gate kok tenan kuwi Kang. Wis tak itungen wis ngono semen iki sak kilo pira kowe? Ora sedeng 10 kilo lho kanggo nambal kok nek tak maling nek mesake sing domah maling ki wis ora ngerti gedah apik barang kuwi arek kecekel ya pecah nggo liwat lanjut tak itung wah bangun tuku larang lan nek kecekel iya aku engko ning kuwi lho sing dongkal-dongkal kuwi lho ngono ayo engko ku anune nek tegele wutuhna kanggo tak nggone tak gawane mulih
tak gune ngarep lawange ben rada-rata ngono. Ya engko tak jugilke gebyok kae. Oh maling kok njut melikan banget kok iki. Emane penting. Lah ya aja ngono pokoke nggayuh sing luwih gedhe lak ngono. Ya. Wes saiki. Ning nggone iki to. Ning peteng banget. Aku mau nang gober to. Sing wesi kae lho, sing tekan wesi kae ra kemato diseni lho mas sithik Kang aja. Ya nggowo, aku mau ra wis weling to. Kowe wis weling gawake oncor lho kae iki tak gawake. Lah, kene tak sumete. Lah iya, ning wektu berjalan lho. Waktu mlaku kuwi nganggo oncor kena sebab ora ana gangguane apa wong mlaku-mlaku dicekel. Iya. Mengko nek wis piwit babah, oncor kuwi mesti ra dinggo. Ya iki nggo apa wis padha digowo kok nggo kuwi. Kuwi nggo madangi lemu jugili kuwi. Ra. Kecepol, engko nek tak padangi iki lemu jugili iki bener. Aja nganti do pecah padaan iki emanen, Kang. Ayo nggo madangi tekel karo nggo ngobong raimu kuwi. Etanane. Lah kok njut kalir meling kok drindil. Lah ya wong kowe kok ya senesane ra jamak kowe. Nesel lah kowe serba sing gregetke ngono masak e kon milih. Wis waton bubrah. Iki wis kewengen Kang wis ya ngono wis sesuk. Sesuk awan ngene iki to. Hah? Awan dadi rada padang ngono. Ya ini jam 3 lho iki wis an. Nyambut gawe sedina sewengi iki nek udu dalang ora eneng kok kono maling kok sedina sewengi. Wes ora ono. Ya, wes ya engko iki disulat. Iya ya, nek ora ngorek kowe iki. Ya mbok iki wong rondo, tak nyilih wong rondo. Wes, lah iki wes. Wes jam slot banget. Wes, dasar tekan nggon rondo saiki aku wong rondo, kowe piye le nembung? Mas nyambut rae. Lho, sampeyan wong ngajeng napa to? Ajeng maling. Wes dicili. Wes aku ngandel ngakuwe nyili kok. Lah ya meng muni wae mlaku-mlaku maling ki mungsuhe wong rondo e. Ah rondo ki ngapa tengok-tengok ora ngenteni maling? Heeh. Maling kuwi wedi wong rondo. Wong rondo. Lho, wani. Wong rondo ngenteni maling. Dadi maling ki kudu senepane nek ditakoni mlampah-mlampah ngono kok njut boloko. Ngapusi ya, Kang ya. Iya. Mlaku-mlaku kok bengi-bengi. Ano. Sapa? Upama jeneng. Mlaku kok bengi? Heeh. Ngene kok mlaku-mlaku kok bengi-bengi. Weh, ngono. Lawan ngantuk ngono. Ngantuk kok ora turu. Mas iki kok meh ngomong-ngomong. Gaweane ora rampung-rampung wis disumat. Yo. Yo mlaku kae. Ngono aja-aja lho, Kang. Kok le mlebu dina kae, le mlebu omah kae saka kidul wetan. Pojok A. Ya. Engko disarati merem. Aku. Ya, angko nek ana wong alok maling kowe kudu temlempek wit. Dina iki nase nang wit. Iya. Temlempek wit. Engko ra sing do ngoyak ra weruh. Ya ta? Nek ra weruh ra kadani to. Ra weruh ya ben pomor sing ngoyak ki gebablas ngono nengke wae kowe pokoke ya to. Ra tok keploki kowe iki. Ya. Tak keploki gila aku nang kene ngono. Ya ora. Aneh engko ra diantemi kowe. Kok selat suwe kok selat ora penak ya kok. Ya wis. Wis aja ndati ya, yo. Jeneng omah sedina iki ora kaya adate iki. Adate iki cok bocah iki ya dodolan mrene. Pirang-pirang kok iki kok rumangsaku kok ya seje karo adat-adate kok sepi. Lah ora tenan to iki mesti aku wis. Lah wingi wis di anu lah kok teko meneh. Neli. Lah. Lah wong ya Aki Ibrahim. Kok aku kok munggat manggut ngapa kowe kok. Kene rene. Kowe tak kon jaga omah ngene nek ngopo-opo. Lah kowe iki ya nglintek wae. Neli. Kowe nek nang wong jaga. Wah, kowe iki tak ingoni sambendina. Lah, jaga. Ora apa-apa kok jaga kowe. Ana ngopo? Lho. Ngati-ati ya wis.
Wong kiri kok hati-hati kira ya wes. Wes tak pakani barang kok ya. Wah, wes jan aku ngojo mesen sih. Lho. Iki ta. Jan wes ya wes ning tak kenal tak kanca. Lah gek aku omah meng wong semene gedene omah semene gedene mengisi nang aku karo Neli tok. Anggere yane kok wis mesti bengok-bengok ora ning apa-apa jegok. Ra ya nek nang wong jegok ngono kok ora apa-apa kok jegok kok get-geti atiku to. Jaga nang arep lawang kono ngono ora nek apa-apa. Nang apa-apa kok ora tau. Nguak-nguak. Anggere bayane yane wis aku wis ngantuk. Wah, wis ben tak turu kene wae cing. Nggon sepi. Ancor iki pateni. Mati. Ora tak nilih rek. Wis tak golek sinan rek kowe. Damun. Bene petu. Jan iki kaya men lha wong maling go ancor kok ado ninjong. Dagangane mung jukir. Ganggu-ganggu kowe iki kok aja-aja karo aku to. Wis turu. Mau kaya jeng omong-omong iki. Omong nang njen mak grobyak. Turu. Ngerti ra? Ya. Turu kae mau. Eh saiki tak wiwitane. Arep mlebu. Lho kepiye cuk? Aku? Lho tak babah iki. Arep mlebu cendela sesak ya awakku. Babah kene iki empuk ya. Iki mbok ya aja iki tok. Iki Kang. Mbok metu kono wae sing anu. Metu nganti kok dahya kok aja omong wae to. Karemu lho nek Senin iki karemu lho aku wis ra anu lho kowe. Wis tak iki wis iki. Wong dudu teke kok tok opo. Ngerti aku ra gelem tok aku ketok. Lah maling jerembukan wae. Kalau meso kowe kuwi wis medeni aja omong wae dungak iki tak sumete kok peteng banget. Tak nyilih rek kono. Aja mati tenan iki aku anggota sumat. Wes iki entuk berkah sing kuwasa dideni sing bar sok kene. Iki lho, wis jembar. Kowe sing arep mlebu kowe. Aku. Oh ya. Ira. Aku? Aku kowe ngenteni kene. Ijen. Kok piye wong loro kok? Wes tanane. Kamu wasune jegok-jegok. Wasune jegok-jegok. Aku ki tak mlebu. Ya ra? Heeh. Wes salon. Kosek sikilku tak otak-otakne sikek. Maling ki nek mlebu ki rak ora awake sikile. Nyamplok apa nek kira-kira sikile ki wis ora ketara. Wis tak mlebu ya. Biar cil diri ya. Ya. Wis. Weh, duh, wah kok petenge kaya ngene iki kepiye? Kang. Kang. Maling jebos wis ya ora wani aku. Kang. Weh, lah jan nek ora mlebu aku gek metu ngendi iki mau. Nah, lah kae sing turu sing di omah ya cah kok. Kepenak men. Mas. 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 Hah? Anu nyambut rae, Mas. Halo. Nyambut rae. Baik, ya kowe. Kula. Loh, nyambut rae kula sapa? Maling. Loh. Ajeng ku ngobori ini peteng banget nyambut rae. Ya sapa kowe? Tangi tonton. Loh, kowe iki sapa? Lah maling kok sapa-sapa? Loh, iki kok maling kok le manut wae. Kula niki maling tenan nek maido to, mangane maido kula kok. Ora ono maling kok gajeng di omah iki gek. Lah sampeyan turu ya kepenak. Kula pun kit wau. Kowe iki anjile rek. Nggih. Tinggo apa? Bunyi metobor niki. Loh, aku dadi kowe anjile apa dene? Lah kok madang iki kok sampeyan kok. Madang apa? Le mlebu niki wau niku lho sini lawak niku sing jebol ngriko niku. Kowe iki wong endi? Angge riko wetan gunung niko. Lho kowe kendene ngapa? Lho kandhane maling ngapa-ngapa? Mongko bodhone. Kowe maling to? Nggih. Lho tak cekel kene, tak cekel kene kowe. Ya ami kok lho. Kene dene kowe. Sing ampun ming kula dhewe. Lho kok ame dhewe lha kok jeng maling mlebu dene kok jebul. Ya kancane wong loro kok kula. Lho. Kancamu sapa? Pun mlebu dhisik ning dalem bali. Mriku wau. Mlebu nang endi? Mboten ngunggah sampean to? Lah dadi njumuki barang-barangku nek ngono. Ha nggih niki wau sajake. Karo kowe, mari atane piro? Loro. Karo kowe? Nggih, kula weteng jaba. Nah, iki kowe tak cekel, Cak. Ya ora, kowe tak taleni, sebab nek kowe mlayu, ya mboten ajeng mlayu peteng-peteng mlayu napa kebul. Mboten nek iki kok manut maling kok manut wae iki gek. Sik iki ngene, metu ngendi kancamu metu? Wong mriki, wong metu ngendi apa?
aku tak mlebu wing tenene jopo lan jopo niku peteng adem to. Ayo mlebu mriki. Kepethuk sampean niku kepeneran banget. Ngoten sakniki wong mriki nggih. Oh, ngono to. Ning kancamu mlebu kene. Empo, nek ora ngandel mau iku lho goleke. Saiki ngene, Pak. Ayo, saiki aku goleno kancamu ngendi nggone. Wong mriki. Ha iki nang mburi ra ono ngene kok san. Iki mesti mlayu metu mburi iki mesti. Napa ngene? Kowe mesti ora nggone ora. Nek omah ini kula pun genah ngerti omah. Ayo mesti ngono nek ora ngerti malah kowe tak antemi malah. Lho nek le ngerti-ngerti. Ayo saiki ngene bae, aku terno nang gone sing omahmu kancamu kuwi. Ayo diterke ngono bae. Kok anu dintasi jeng-jeng mau dadi meh ketemu ta wis. Lho, jeng-jeng ngene yo ndet. Mangke gek tesih teng ndelik teng mburi. Mburi gak gole ora ono iki. Kok nek lunga kok beneran ajak-ajak kula. Wong muni kang sene menyang mulih bareng niku. Kok ketri sipang, Kang? Lho, mbok dipadosi mburi nika. Apa menek-menek no pripun? Gede tak golek kono ora nang ndo apa-apa. Wong nika oleh menek mboten nganggo ndo menisa kok. Ayo saiki ngene wae. Aku duduno omahe ngendi? Oh, nggih, kok, kok. Ayo, ben. Kok, kok. Wis sampean riyen. Lho, amet temen tak gandeng wae ngene. Ben, tak tinggal bocah kayak mau. Tak ampirono ya nyilakan ya. Wong sepul kok kujak golek pangan ya malah celemongan ora karu-karuan. Ben, iki rada merentel iku nggawa. Wis tak simpene, tak terus turu, sesuk ditung, wis ora tak dumi lah. Wong tak gendeng kowe kok. Ngendi gone ngendi? Niki. Lho, mlebet iki. Ngendi? Enggak. Napa sampean ngentos iki? Lho ora, kowe pun dadi gugahke kowe, nek tak tunggoni ngono. Ayo. Kang. Sapa ana daya, Kang? Sapa ya? Aduh. Ya ta tas mlayu kok turu iki kepiye iki tas mlayu iki. Kena angop ngono kok. Angop ngake tas mlayu-mlayu kok angop. Mboten iki. Sapa sing mlayu-mlayu? Ki ana daya, Kang. Sing di omah. Sing ndi? Ngopo, Cil? Ya ngopo. Lah ngene iki kanca kula ninggal. Aku angop. Angop mung etok-etok aku niku. Wong tas mlayu-mlayu kali kula. Lho iki mari karo kowe ta? Lah ngene iki sing ajak-ajak kuwi. Sapa jenenge? Sapa jenenge? Iki mantakoni niku. Ayo. Monggo, Den. Dan apa? Maling. Sapa ta telurung tau tepung kok yo nesani aku ki ngopo ta? Sing di omah. Sing di omah ngendi? Sing tok bolong omahe yo kowe mlebu karo aku. Pedhok iki aku nyilih rek wisan. Kapan? Ayo mau bengi kapan-kapan. Lho, ayo. Kowe lah cilakot tenan ta. Diling-eling, Kang, diling-eling. Kowe iki tangnya nglindur kowe iki. Wong aku rong dina nang omah wae kok bengi-bengi jan nang ndi? Rong dina agitas kowe tak golek ora ketemu. Nggih niki sitas mulih niki. Dindi. Ha nggih niki. Aku lha meneh rong dina lunga-lunga. Ngapusi. Ngapusi. Iki tung-tungan ta aja kaya kono. Iki sapa lan wong ngendi? Aku sing duwe omah. Iki malinge mlebu jelerek karo aku. Ngono kowe. Nah. Kowe mbabah nggonku. Nah, omah sampean niku pundi? Lho, kok malah takon. Iki agi mau kok lali aja sing tak dongkal-dongkal mau kok. Nah, piye? Gawat tenan ki. Kowe tenan, kowe tenan. Saking wangune tas mangan lombok ki. Kok le ngoceh kok keras. Main urusan iki gampang. Kowe kuwi kapan le kepethuk kok dadi tak tepungke kepiye to aja kenilakani to? Aja gregeti le kowe. Engko kowe tak dumi meneng. Aku wis konangan kok dumi-dumi wis kok dibalekke wae njaluk sithik. Ngono, sing kepenak ngono kuwi balekke. Iki ngene ya ora. Iki aku njaluk apik-apikan lho. Nek aku ora apik-apikan, nek aku kejem, nek aku mangkel, kowe tak undangke Pak Lurah, ya ora? Lah undangke no ngeten. Lho, kok. Ngono Kang, pedak repot awake dhewe ngono. Ha, amula kowe aku iki karo kowe iki rak ngene tetep apik-apikan lho. Nek kena tak apik. Kesek-kesek ora kowe tak sangsarake ning nek kowe iki ngguguk rumangsa bener amal aku tak tindakke apa kewajibanku ngono. Iya. Ayo pun ngaten iki tegesipun. Kula kok inggih mboten badhe anu mukir lan mboten badhe mbelila. Gandeng menika kula menika asrat ketujuan kula namung badhe gegesang rencang kula menika. Gegesang kepiye? Kula jak pados tedha, adene malah gugah sing ndoman niku angge pun apese niku jebul niku ora wong sekeng jan wong strip. Nah. Anek wong genah-genah
Cak golek pangan entuk, lah kok malah kondo sing di omah. Ya nek pangan nyambut gajeng lumrah, kok wis mos tamane iki dijiat-jiat. Dijiat apa? Lah kowe wong elek. Kowe iki wong elek, wong wis apik-apik kok didik dadi maling. Ampun ngoten. Lho, kula wani jiat niku betenen ana wujute. Wujud kepiye? Nek ora ana niku ra ya ora ana sing tak jiat. Hariku gelem to. Gelem ku sange wedine karo kowe. Ana padang kok wedi. Siti wedani apa? Gawang donya iki nak ketok liyane maling ra ana. Lah apa? Lah kok malah takon ayo kowe wis gawe apa kok jebul. Lah wong kula gaweane niku ama duduke liyane kuwi ngono. Apa liyane? Iki bocah wis apik-apik emoh. Ya ta wis apik. Iku ngoten denek dijak omong sampean kalah kono iku ngayal. Apine nggih digebuki mau. Lah sing ngebuki jeneng wae. Ngumpul niku sing ngumpul niku. Mbok nek digebuki ngaku. Apa tak aturke nek sing wajib. Ning digebuk niku kula ya janji lho. Piye to? Nggon awak. Lah gebuk kepiye ora nggon awake. Ngono. Engko nek ngebuki layangane ora perlu ta? Nah, kuwi ya ora bener. Ane ora krasa awakmu. Ning ngene saiki, kowe ngaku apa ora? Kowe mau njimuk barangku apa sing kok gawa? Angge meng ngake entuk kendhil. Apa? Niki wau angge pun kok kandhake. Dereng jupuk liyane meng nggih niku bekakas gelas, piring. Wong kula lek ketok suwi mau jujuk pawon niku terus madang. Lah, tenan ta aku wis. Lah nggih menyang kula niku wong loro niku ya ngintir-intir nika ngoten. Ana suwi. Nah, aku ra mesti kowe malah ki mesti nyanyi aku sing kok pangan kuwi. Lah nggih sekek samang ning sing waras ming kari segane. Lah, alawuhe jangane niku wis kecut. Lah, napa enten tempe kok ya ana? Tempe kok wis metu wulune. Kok metu wulune? Awe jamur to. Mulane lho aku terangane kowe kowe njumuki tak karepmu dhewe kowe kok ngono kuwi. Ngono, Cil. Dadi awake dhewe iki wis keseksen dene sing wajib. Wis tenang. Lan ya wis dibatas karo sing gawe urip. Wis ora entuk calon jukuk kuwi. Nah, lan calon jukuk kuwi dudu sak mestine sak benerine nek ora wong kepepet. Ya ra. Ya. Sebab nyolong duweke wong lena kuwi kan ya seneng-seneng wae. Ya nek sing kecolong ki wong duwe, nek wong sekeng kaya ngapa rasane? Lho kok malah ngene keterangan ngono. Mula dene janjane wah tuh kowe iki maling kok malah kaya keterangan kaya ngono. Mula kowe dijenengke maling, ki njumuk amale wong sing ora eling padane ngandel para turu. Lah ki aku ora eling. Lah kowe sing dadi maling. Mula kowe dijenengke maling ya kaya ngene iki. Lho, ngerti ora? Jenenge maling, mbok ora dadi maling. Lah yeah. Kon dadi apa? Ya wis saiki ngono Kang, wis aku wis wiwit biyen iki ya wis emoh. Saiki pancen mona kowe? Awake dhewe luput jera dikapake. Ngono nek awake dhewe ora oleh pengajaran ndak tuman. Nek pancen ngakoni pengapik aku nggih, ayo wis ngono. Ya saiki aku kantarane karo kowe, Cil. Ya. Ya sumpah. Ya. Nah. Dina iki aja nganti nglakoni maling. Wis. Sebab maling kuwi ora ana patokane. Kuwi mung wong seneng. Lho. Ora ana batese to. Dadi mari iki wis ora nganggo. Maling entuk uga ya maling meneh. Dadi ora nganggo rampung. Lah nek nututi kebutuhane wong urip, kuwi mbok ditumpuk pira wae ora rampung. Nek wis ngakoni, wis wis nggih. Nek dibalekke kabeh ae dibalekke. Heeh, dipasrahke. Aku ya ora piye-piye. Nek kula ampun gawe perkara nggih. Kapok kon ngoten mawon kula. Kowe nyambut gawe aku le. Nah, kula njenderek pindah. Yo.